warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzala alaina bifadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Julasa inal qurama hadratil afadil ala aiza umana urasul warasatul anbiya suryatan tanfidiyatan nahduh ulama sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang ngrawuh para pengasuh ingkang lebdo ing kaweruh semburipun luwih ampuh. Pengasuh pondok masjid mushola majelis taklim sak katon sari ingkang rinten kelawan ratri kula wontasan telu mantar kitab suci estu kula pundi kula hormati kula bekteni khiyaru ummati ulama'uha wa khairu ulama'iha ruhama'uha. Ngapunten menawi sedaya mboten kaabsen. Wafil Muqaddimah Romo Kiai Haji Nur Said, Romo Kiai Asyuri SHI, Romo Kiai Haji Martoyo Hadi, Romo Kiai Haji Mahfud MH, Romo Kiai Panitia Mbah Modin Al-Hafidh, sedaya kiai katon sari ingkang rinten ratri beber ilmu para guru ingkang paring madu urip entuk pangestu bareng-bareng swarga mlebu, amin amin Allahumma. Datang Forkom Pincam Kecamatan Demak, Pak Camat mboten rawuh niki Pak Camat. Pak Camat rawuh, Pak Oki Andrianto SH MH. Endi Pak Camat? Kondur. Nyileh tok terus mulai. Pak Kapolsek Pak Dan Ramil, kang mewakili Babinsa Bambin Kantipmas, sedaya perangkat ingkang kaparingan derajat pangkat wasilah ngejak dateng rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat, amin amin Allahumma. Sedaya panitia sedekah pikiran tenaga bondo priya pirang-pirang dino panggung mbok toto son mbok sewa streaming live monco desa monco kutha melu ngrungokno snack mbok dumno kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora lempoh ning malah saya tambah bakoh kabeh iso do umroh. Luwe apik ngah ngoh pahpoh sing penting nyah nyoh.
Semakin banyak yang terbuang, nggo tasakuran, nggo pengajian, nggo sholawatan, nggo Quran, direwangi sewa lapangan. Semakin banyak yang terbuang, semakin banyak yang akan datang. Muga-muga kabeh rizkine do gampang, uripe do tenang, angsuran-angsuran iso nyaur. Muga-muga utange do lunas, awake do waras, ibadah saya ikhlas, bekakas tetep akas, manuk giras. Oh nalon-nalon niki watone kelakon. Kayak jam piro to yu? Lah bekakas apa? Bekakas wedang kalau maksudnya arep kene meja golek meja meneh sing penting ombenane kok meja wae iki lho. Wong kene ya sono meja, kene ya sono meja kok. Tambah meja meneh lah terus ombenane iki piro? Wedang panas diwadahi gelas, muga-muga awake waras utange lunas. Jane wis ana nek dioyok-oyok ora diterterno. Nalon-nalon. MC sok goblok gara-garane. Ya, alon-alon Mbah. Tenang Mbah udah. Ya, tenang Mbah, udah santai Mbah. Telah Mbah Mudin, nggih. Oh, mboten napa-napa. Toto Mbah. Iya, nggih. Matur nuwun ya Allah. Kasmini kok polahe. Awake gelek saya gini ya Allah Gusti. Alon-alon sik menika. Datang por dalah iki kene iki matur nuwun ya Allah tegane wong angon. Nggih iki sak umpene sih mungkin mesake mejane kabotan tak longi sithik. Monggo dateng para jamaah, lisan ngucap bismillah, suku digawe jangka, selangkah demi selangkah jenengan terus lenggah mirengno ceramah, wasilah sedekah. Muga-muga dosane di ngapura sakderenge jangkah metu ngomah. Sing petani panen malimpah-limpah, sing pedagang badine kathah, sing pegawe swasta negeri gajahe tambah, sing diutang lunas atine bungah, alhamdulillah. Monggo niki alon-alon. Pun kathah pangandika saking Mbah Lurah werna-werna katon ketinggalan. Sari rame sak lapangan ya Allah anna talibal ilmi la yanalu wa la yanfa'u bihi illa bi ta'dhimil ilmi wa ahlihi wa ta'dhimi ustadihi wa tawqirihi. Wong golek ilmu, wong ngaji esuk awan sore ndalu hukum fardu mendelengi kiai. Wasiat Kanjeng Nabi datang sahabat Ali lewat mongso sekawan dosa dina kanggone wong Islam ngrasuk busana agama ngantek kelewat sekawan dosa dina ora kumpul kiai ulama dikuatirno ati do lara. Mula dikelompokno ning pengajian iki tanpa guna manfaat ora iso, ora bakal merkoleh apa-apa nek kula jenengan ora menghormati ilmu. Nyun sewu. Al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ilmu sing ora dilakoni kaya dene wit-witan sing ora ana wohe waru ndoyong pinggir kali, ora ana wohe dipecel diobong lebokno geni, apa gunane pengajian? Ning lapangan ramene ra karuang ning ora ana perubahan. Mun saat idune kiyaine lebar pengajian ora ana buktine, wis bablas. Niki nyun sewu niki pelan-pelan iki. Buka riyin manah kula jenengan Masya Allah. Hormati ilmu, aja mung tanggapan. Kiye mung mbok anggap dagelan iki mung pralampita wayang owah-owahing tiang sing iji urip ngalor ngidul duweni ayang-ayang iki jenengi wayang, wajib salat sembahyang ben uripe tenang, rezekine gampang. Wong salat awake sehat, asam urat minggat teko rahmat awak nikmat, selamat dunya akhirat nek kula jenengan taat. Allahumma lah iki dina malaikat nyindir dateng kita.
ala man taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi. Eling-eling, sapa-sapa sing ninggal kefarduan kewajiban perintah pangeran, berarti wong iki wis wani metu saka rahmati pangeran. Nikmat diparingno, sawahmu amba tukul werna-werna. Ya Allah, kesempatan umur panjang, nyerot ambekan sak serotan iki regane larang. Gak percaya Sunan Kalijaga NU Al-Habib kon njaba cecetan rumah sakit api ra karuan, mlebu jerone dosa tangisan golek sak serotan ambekan opnam oksigen bayare larang. Jenengan sewengi mentelengi kiai ning lapangan nyerot ambekan ping pirang-pirang kuwi utang. Nggih napa mboten? Ning kenah ngopo kowe do lirwa kanthi nyawa dikai tenaga sapa lah kerja, sawahmu amba tukul werna-werna, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentong-gentong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel. Tewel apa ya Allah Gusti? Ya gudel. Ning kenah ngopo kathah menungso sing dol sami lirwa, kewajiban ora do ditindakno, panen zakat ora ngetokno, duit akeh kaji umroh gak lunga. Setahun sepisan Ramadan kok ya ora poso, melu bodho. Masjid Andan Bantere kaya ngono kok ya do ora mara, malah takok kae sing ngandan. Wonge ya teko. Jagat dewa jagat. Wong nekat bisa berkat, akeh laknat, akeh pengkhianat, menungso ora padha gelem nglakoni tobat, sing digedhek-gedhek ning nglakoni, Mak. Astagfirullahaladzim. Sarang-sarang. Astagfirullah. Niki pelan-pelan muhasabah. Innal quluba, kandikanipun Syekh Imam Hasan Al Basri, innal quluba tamutu wa tahya. Ati menika ana sing urip, ana sing mati. Bumi niki lir kadya, ati kula jenengan menungso nek suwe kena panase srengenge ratak nelo atos meneh kok ditanduri wong dipacul potel pacule kok kan saking atose ati kula jenengan padha bendina kena panase kemaksiatan. Ya Allah, ora tau ngenteni udan, rupane siraman wujudipun Quran sing disampekno dhateng para kiai pengajian. Iki suwe-suwe tandu, suwe-suwe gersang, akeh ati kula jenengan sing do mati, akeh ati sing kula jenengan sing do lara. Niki nyuwun sewu, fa idahiyya matat fa ahmiluha bil faraidi. Nek kira ati kula jenengan nembe lara mati, pasrahno kula wentah peksa kelawan nglakoni perkara-perkara sing wajib, perkara-perkara sing fardu. Subuh kowe tangi yo njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa. Wah, bote ra karuan 2 kintal kuat ngangkat 2 rakaat rasane buwet. Nggih mboten? Astagfirullahaladzim. Ya Allah, bumi bengok bendina bengak-bengok ning menungso kupinge do bosok. He menungso ki mlaku nang dhuwurku sumurupa besok bali nang jero wetengku. He menungso nang dhuwur kuthekulan wowoan kabeh mbok pangan ning jero weteng kono singgat sing bakal model-model mangan badan sampean. Menungso kowe nang dhuwurku wani nglakoni dosa, entenono besok ning jero weteng kono malaikat sing bakal ngecek menungso sing nglakoni dosa. Menungso kowe ning dhuwurku mung guyang-guyu bungah-bungah, besok ning jero wetengku nangis selalu, uripmu bakaling susah. Astagfirullah. Jasmani kedadan saking saripati bumi, rohani ati kula jenengan nyuwun sewu. Jasmani wujud awak, raga ragangan, rohani wujud jiwa nyawa pikiran. Jasmani kurang mangan gering kuru, rohani kurang mangan sok keliru. Ayo golekno ilmu. Jasmani kedadan saking saripati bumi, isone rasa nek dipakani paweton bumi, sego nasi kuluban sambel terasi, tambah rokok kopi duduti, piyar moto ki ngantek jam 1. Ora jasmani, roh ati kula jenengan teko langit, roh kedadan saka langit, sing iso makani roh ati kula jenengan ya kudu perkara sing turun teko langit. Apa rupane Al-Qur'an sing diturunake dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disampekno dhateng para kiai-kiai minangka warisan. Kula jenengan ning lapangan mentelengi kiai nekani pengaosan.
karo kiai ora basa ki lho wong Katon Sari nekani pengajian ya ora apa-apa wong bolo kok cah kene omahe kono ora apa-apa ngenteno nagara go niku golek ana ra kuwi rasa ayo dong golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat dadi tobat rasa keminter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhna tentrem sing teko adem mung sak Katon Sari ayem Katon Sari dawa umur gampang rizki sing lara-lara waras entuk tamba mari sing do diutang-utang muga-muga iso nglunasi muga-muga sing utangi wonge lali akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kasuguhan bareng-bareng mangkat ngaji ngogemi dawuhe kiai tukang son ben laris uripno kabeh pekakase duripke iki bayaran iki ayo mbut gawe esuk bayaran suran potong kabeh dina iki ora iso protes selama seminggu salah siji sak grup kudu nanggung kabeh sallallahu sayyidina Muhammad sone wis distelkan setel dene kan akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kasuguhan bareng mangkat ngaji ngogemi dawuhe kiai maca selawat zikir lan tobat lakoni taat laku maksiat yo kabeh umat dulur sahabat lakoni salat ganjarane donya akhirat sallallahu ala toha rasulillah sallallahu ala yasin habibillah sallallahu ala toha rasulillah sallallahu ala yasin habibillah innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu sing muni Allah tak dongakno umroh ora muni malah ngowo manuk gagakno toli ujeng kowe ndangak suwe-suwe kemeng andeng-andeng kencer mata kowe mung menteleng kene kesel kowe ora krasa mobat mabit ngulayu ngoyak mrene iki musuh dina munggah ping 3 namu ora lempoh to yo kene mententeng kono malah menteleng tok iki lho ya Allah baleni sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha Allahumma sing ora dongake untune lara awas kowe innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu orang mah itu orang berarti amok thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Oh, alon-alon niki pelan-pelan. Innamal mu'minun sak temene wong-wong sing iman kula jenengan iman amin Allahumma ojo pisan-pisan ninggal donya mati kejawa mati nggawa iman minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ora bakal nindal donya kejaba iman Islam kang kagawa Allahumma
wong sing percaya nang Allah utusanipun Allah la ilaha illallah. Mbah Yai ngejak zikir fadzakir fa inna dzikra tanfaul mukminin. Ayo do zikir, ayo do eling, ayo do ngitung-ngitung, ilingo nikmat wis mbok tomo. Ya Allah, inna dzikra tanfaul mukminin. Zikir manfaat kanggone wong sing iman. Siraman tanduran jero dodo jenenge iman, ngrembaka amal kesaenan, gedhe woh-wohan amal kesaenan, kerukunan, perdamaian, tentrem, ayem, katon sari. Nek kula jenengan seneng zikir eling barang Gusti, nganut karo para kiai-kiai. Amin amin Allahumma. Fadzakir fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ayo ilingo, ayo dikira, ayo ngitung-ngitungo, angen-angen ala Allah, nikmat-nikmatipun Allah, supaya kula jenengan dadi wong sing bejo donya akhirat swarga entuk ridho. Amin amin Allahumma. Waktan ba'da waktin, esuk awan sore ndalu, esuk awan sore ndalu, aja nganti leren lisanmu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Aja ngantek lisanmu garing kalimah iku, besok nyawa nalika metu kok ngantek ora ngucap kalimah iku. Ya Allah, kulinakno sehingga nyawa metu lisan menika kanthi kalimah iku la ilaha illallah, swarga sing bakal kagadang mlebu. Allahumma. Niki monggo polno iki panas iki. Bener jotos wae iki. Wong ngumpet ing cicah. Niki monggo niki diangen-angen. Shallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Monggo dipikir Pak. Ya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ora ana rika daya, ora ana pikuwatan menungso. Inna lillahi wa inna ilaihi dari bumi kembali ke bumi, mboten enten menungso sempurna. Ngeten iki Mbah Yai lurah dhewe ra iso, butuh perangkat sedaya, perangkat tanpa guna. Nek ora ana pimpinan lupane kepala tidak ada guna tanpa kekompakan semuanya aparat berdesa. Bareng-bareng bangun Katon Sari, jangan berjalan di depanku, jangan berjalan di belakangku, tapi berjalan di sampingku. Ayo bareng-bareng Katon Sari maju. Mbah Lurah, ya Allah berkah. Amin amin Allahumma. Mboten enten menungso sempurna. Presiden butuh menteri, lurah butuh RT, kiai butuh santri, santri butuh kiai. Pengajian rame ana kiyaine gayeng, kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge. Aku iki kiai gendeng. Lho nggih napa mboten? Ayo saiki bareng-bareng bangun desa, bangun kutha, bangun negara. Iki ora ujug-ujug katon ketinggalan sari rame kaya ngene iki. Gong lewang-lewung klek-klek banaspati dandang mangure jaman semono dibabat alas dening bebak yasa. Malam yaskurin nas lam yaskurillah. Kowe ora gelem syukur kelawan matur nuwun menang menungso, syukurmu mring Gusti Maha Kuwasa ora ditampa salatmu ndongamu. Kowe nek lali karo wong tuamu, ahlil ilmi, ahli bebak yasa desa, takdimi ustadi wa taukirihi, sing mulangi kula jenengan sami dadi Katon Sari ngeten iki. Ya Allah, para ulama, para sepuh, para kiai. Amin amin Allahumma. Aja pisan-pisan tsumma lam yartabu, nuli ora bakal mamang. Wong iman sing sembayang aja mamang, insyaallah rezekine gampang, angsuran iso nyaoro. Wong salat awake sehat, iki dina akeh menungso do lerwa. Ning omah ya wegah, nganggur diundur-undur, petani do lali, pedagang arang kadang, sopir kocar kacir, pegawe do karepe. Rungokno niki ya Allah. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ya Allah, pemanasan sedikit. Huwa angsha'akum minal ardi, huwa panjenenganipun Allah angsha'an nukulaken sapa alakum ing sira kabeh kula jenengan, dipun cukulna dipun uripna minal ardi saking saripati bumi tanah lemah lemes, mboten enten menungso sempurna lemes. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'alakum min ba'di dhafin quwwatan
summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaiba yakhluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Gusti Allah ndadekno menungso angsal usule lemes, sause lemes dikai kekuatan iso kenceng, sause kuat kenceng balik lemes meneh. Apa to ki? Sik tenang. Gusti Allah ndadekake menungso angsal usule lemes. Sause lemes itu terus kuat iso kenceng. Sause kenceng terus apa to ki? Ngene rukoke. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Nalika Gusti Allah medalno saking guwa garba sang jabang bayi. Nyuwun sewu niku kedadean saking barang cuwer lemes. Metune niku angsale lemes dhisik, empuk dhisik yo sirah bayi iki cilik, empuk dhisik. Langsung atos rusak bekakas ton. Lho dikandani kok. Ya Allah, ngono jabang piye lahir ceprot tangane wis gegem. Kaya-kaya donya arep digegem sedaya ning ora rumangsa nalika besok pecat nyawa tangane udar ngebiar gak ono sing digawa. Ora ana mayit mati tangane gegem. Mudin ora wani ngedusi jotos mayite. Lho nggih napa mboten? Donya kabeh pengen dikuasani. La ilaha illallah. Iki dina wong edan iso dandan bengkong ga omah gedhong durjana saya ndadra begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet. Astagfirullahaladzim. Kedadean saking bumi kula jenengan terus iso akah terus rasa mutering mangsa suwe-suwe dadi tuwa mbah rujak cingur dicampuri cambah tambah umur sregep ngibadah wis tuwa ngenteni metune nyawa lagune dandang gula mengkih rungokno ndang tobat ndang tawajuhan ndang biat ndang wiridana ndang masjid musala jegurana satune kuburan sing mbok jeguri sira wis tuwa kok isih seneng sinom parijata bangser kae nom-nom rasa-rasa minggu ping 4 ijih do iso Pak jenengan ki wis tuwa 4 minggu sepisan wis ora iso. Oh ya uyip Mbah. Ya Allah Gusti. Monggo niki pelan-pelan dikai bumi sing koyo ngene kok sithik-sithik bid'ah sithik-sithik syirik niki mung judul Pak. Awake dhewe syukur kula jenengan ya Allah. Kenapa diarani apit? Mergo dikecep-kepit niki lho. Mergo kecepit. Barang nek kecepet kempet niku mesti enak yo. Rungokno sik. Ana Idul Fitri, ana Idul Adha ning tengah-tengah dikempit. Mula jenenge Afid. Diapit wulan mulya rupane Idul Fitri wulan Syawal, dikempit Idul Adha wulan Dzulhijjah. Ndul kok dah jenenge kecepit wong Jawa ngarani Afid. Nggih napa mboten? Berarti nek wis dikempit kiwa tengen mulya ya katut mulya. Itu maksudnya aku. Fa idza hiya ukhyiyat nalika ati niki wis urip ben saya tertib. Amin Allahumma. Fa adibuha bitatawui. Ayo pasrahno, ayo peksa gula wentao kelawan ngelakoni perkara-perkara sing sunat. Qobliyah ba'diyah tahajud hajat. Nek bengi tangi, nggih Pak nggih? Nguyah. Entangi nguyah tok kok jajal ora nguyah-nguyahi jajal. Astagfirullahaladzim. Niki monggo pelan-pelan Pak. Tangi wa minal laili fatahajat. Ya Allah Gusti abote ra karuan. Kenang ngopo? Kiai-kiai kok uri kepenak. Ora tau kerja kok duit akeh. Lambe ki angger akeh obah-obah awak ora kakehan pola. Wong ki nek kakehan wiridan awake ora kangelan, kerjane ora kangelan. Mergo kiai-kiai kakehan wiridan, kerjane ora bangunan. Wong lambene obah-obah, kerjane ora kakehan pola. Ngene iki lho medun kes tak kandhani. Dikandhani kok. Mula do wiridan do dikira. Paijo-paijan ora kerja ora raketang cublek-cublek suweng enting gelendara mambu ketundung gudel pak gemole rak lirik sapa guyun delik akeh sir pong delik kopong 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 sir. Eling lagu niki mboten?
Ya Allah, nek mancing iwake dibakar terke. Nggo nyogok barang ngono kok ya. Ngoncang mancing ora tau kirim belas kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Raketang nyublek-nyublek nopo al-karokah barokah kowe gelem polah obah iso mamah iso berkah ora gelem nyambut gawe pengen itu kaya gede ning diplayu ning ngapusi kan. Raketang nyublek-nyublek nopo nandur-nandur nopo subur sarwati nandur murahkan sarwati niku gemah ripah loh jinawi dimaon demak nggon banyu Semarang kaline banjir wong edan do kentir akal mikir tanpa dikir pirang-pirang sing do kocar wis tak gawe panas remuk tenan pokoke iki sewengi lah pokoke iki kan. Astagfirullahaladzim raketang nyublek-nyublek nopo suwengi teng gelenter suwengi iku inten suwengi iku anting-anting emas inten mutiara duit diler kok angger kowe gelem polah-polah obah-obah rak yo entuk berkah. Ya Allah diler suwengi teng gelenter mambu ketundung gudel bayi lho anakmu nangis ngulungku mingkak duit 20.000 diambung 20.000 langsung meneng mas aku kecil belum tahu yang ngomongin cak cilik lho kula duit 20.000 meneng kok nggih napa mboten meneh kok Pak Gemo gerang gaplok tuwa nek ora duit matane ijo kok milik barang sing melok-melok kesusu pengen muluk semen dipangan aspal duyup sisan pertamak diombe tiwas tuku pertamak jebule pertalit kakekane remuk kiai cangkeme luar lha salah wong kadung tuku pertamak jebule pertalit kok dioplos kok Kang 500 kok teh aja. Astagfirullahaladzim sapa guyu ndelikake lho korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi disoteng ning TV yo ijeng guyang-guyu kentir kuwi sirpong delik omahmu magrung jupirmu kinclong masmu sak tombong mobilmu melong-melong bojomu ayu moblong-moblong udeli bodong besok akhiratmu kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten neraka naudzubillah min. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Ora kon bedina kon sholat terus ki ya ora. Padahal 2 jam jika 5 menit ping 5 selawi menit kok ya werna-werna wae alesane rungokke petani karmu sendiri. Sing panen ora kopen pedagang arang kadang sopir kocar kacir pegawe saenake dhewe lah ya Allah Pak Lurah jamaah. RW rungokke aja karepmu dhewe RT salat ora nindakake besok digecek ndase lho ora kon salat terus ora umpama sampan salat bar subuh langsung suruk bar ngono terus duka bar duka tasbih bar tasbih salat hajat alah ora ana langit udan duit paijo paijan ora kerja ora kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan karena uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi nek wis salah sepisan aja nambah salah meneh lho ya medun meneh bayaranmu dipotong meneh lho ya iki sekarepe dhewe cah iki kene teng niku rungu kok piye njiko kene ambil C kene njiko W kok mlayune WC to kene iki tengene ra karuan kok ya Allah Gusti mbok yo disyukuri lho yo suket grinting kalonjono apa ora eling jaman semono mbiyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok mbok krawus bendina mbiyen tau nom tau rasa jeneng manuk ndok ana sing gedhe ana sing cilik manuk kadang-kadang yo megrok kadang-kadang yo mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor mbok yo diterima wong jatahe dhewe-dhewe kok mbah ya Allah mendring bang titil bang plecit bang setan bang menggrok bang mingkup bang mekar diundang kabeh ya Allah Gusti sing lanang mlethek gegere sing wedok bendina COD wong ya teko sembarang kok COD handrok COD kotang lho ngono ki apa ya sopas ta yo ngono kuwi lah orang ora tukune kok ujug-ujug tekan ngarepan COD lah dalah dibuka biak 48 sak ndek yo lobok Sri
Ya Allah Gusti. Ya Allah. Aku penak untuk PKH, untuk beras, untuk bansos. Aku merongos lain untuk apa-apa. RT matane pijet. Ya Allah mbrentek ngamuk RT barang iki lho. RT ki lho entuk apa? Nek kula jenengan ora entuk PKH berarti dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, sing sabar tegar bugar, segar. Ngersula tambah rekoso, ngrundel ngedumel tambah kepetel. Wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang. Sing wis ana syukurana. Alhamdulillah. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Allahumma. Sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golekana, sing wis kadung rondo openono. Mbah Lurah, rondo-rondo ditileki. Maksudnya dibantu ngono lho yuk. Sidesimo. Wes ya Allah Gusti. Yo Mas, yo. Iki lo. Ya Allah nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagong sak lempohe, udut ngati ngobong lambe, ning aja ngantek lali salate. Lagune Kembang Rawe. Monggo Mas didadoske. Wajahdu bi amwalim wa anfusim fi sabilillah. Dalu niki merjuang nyobondo khalaqallahu ta'ala al-mala lil infaq la lil imsak. Nyuwun sewu niki monggo dimirengke. Khalaqallahu ta'ala al-mala lil infaq lil infaki la lil imsaki. Gusti Allah ndadekno bondo kanggo infak, kanggo sedekah, kanggo zakat, kanggo berjuang, kanggo amal. Ora kanggo imsak dikeker. Pinter dalil, bakil, cetil, gopo. Luwe apik ngah ngoh pah poh, sing penting nyah. Siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tulak balak ponco boyo penyakite lunga, papat seneng sing ngrasakno, ramung kanton sari monco desa melu teko. Duit sing mbok entokno kanggo syukuran dalu menika, ya Allah Gusti Allah bakal nambahi gedhe sing bakal teko. Allahumma ayo kanggo berjuang Pak niki. Nek kancane duwe doyak wae, nek duwe kok diumpetke ning kelek kena-kena. Masya Allah cetil kontek permen karet kotot-kotot mentul-mentul singkek powentil gambir brotowali kapsul udar telo boleng. Bojo yo dijak jajan barang ngono, bakso lambi dikumbah soto apa ya gule kene rada cetha bendina kok tempe apa ora gudeg bojomu kuwi. Kadang-kadang nyemar barang ngono kok ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki nyuwun sewu Pak ya Allah. Sedekah niki tambah berkah. Entek entuk. Allahumma terima entuk. Milih entuk apa entuk? Oh, pikiranmu ngono kok jak omongan kok malah entuk ki lho. Entuk karo entuk milih ndi? Entuk ora entek. Allahumma lah tiwas entuk anak mencret bojo edan duitmu entek to. Mangsi rokok rong pres jajal. Ngutangi turu ngentut mangan. Bar mangan udut jajal. Dupeni. Entuk entek. Ya Allah Gusti, ning alhamdulillah entuk ora entek. Iki lho jenenge barokah. Krana wasilah sedekah. Besok tanpa hisapan wong cah lomo ahli zakat ahli sedekah mboten dikisap malaikat mungkar tak takok cah sugih lomo masuk ora takoki loro godhog ucul ranti putus geni mati tameng benteng sedekah sampeyan telu tumpakan kendaraan korban sesok wedhus 5 yuta sing koploh mayune banter.
Sempe mbok korban ndengkek potol geger modar aduh sih. Pahit kowe kok. Sedekah dadi payung, nek bumi ganti seloko sing medun kadar sakelak panas entak-entak sedekah jenengan dadi payung ning ora-ora mangsar. Sedekahmu gedhe, payunge ombo, adem. Sedekah cilik, payung kethek cilik ngono kae. Panas, guys. Ngeten iki urunanku pengajian, besok digaweno kerajaan keraton ana ing swarganipun pangeran. Amin amin Allahumma. Ngerti ya sifat pangeran kang wis nyipta kumelaring bumi langit. Wah, jam 11 kok isan. Ngantuk tuh sampean? Yuk ngantuk yuk. Jadi bawani dilanggamke Mas Pon kliwon. Ayo. Kelambi loro kok piye jajah? Kene mbek bojone entuk loro kene mbek bojone. Lah aku piye? Sakit ting aku. Ayo. Wis kahaduh molor. Ngerti ya sifat pangeran. Ya Allah. Usih. Allah Allahu Rahmanur Rahimul Malikul Qudus Salamul Mu'minul Muhaimin Azizul Jabbar. Engkang angkang nyipta gumelaring bumi walang toko remetan rangkang kangkang kubu sapi jalan mriki dan menjangan lumayan jangkat bumi raya Sakrawala rembulan surya lelintang surya srengenge ingkang gedhe khasiate mendung mega ora sida udan katolak dukun ingkang sami mara Royo kang supaya manungsa gelem subur termakmur Al-Qur'an sampun matur bumi kang subur sarwa tinandur jo namung nganti lali marang ibadahe satemah lali mati bagus kaya ngene ayu kaya ngene besok bakal wangsul ana sangkan barane kawruh ana hakmu ki apa kewajibanmu ki apa ruwet rentenging donya jalan menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane ngurip nandur becik ngundhuh apik nandur ala ing wahyu ning sirna bakal ana wanci ngundhuh waing pakerti pinuju susah ilinga bungah pinuju bungah ilinga susah dasar manungsa becik ora ana pengin diolo-olo ora usah golek eleke wong liya awak dhewe kakean dosa wa aksin kama aksanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin aja gawe kerusakan nang dhuwur bumi Gusti Allah ora demen marang wong sing padha gawe kerusakan wa angsakum minal ardi wastamarakum fiha saiki wis tak dadekno saka bumi kowe ning dhuwur bumi tak dadekno khalifah tak pasrahno bumi makmurno isinen katon sari iki ora bakal gampang abote ra karuan nglestarekno ngramekno makmurno bumi katon sari lapangan Poliono nggih napa mboten wis jajal dikurangi apa karepe napa kegiatan-kegiatan sing kaya ngene makmurno berat nanging isone enteng telung perkara siji dengan ilmu pengetahuan kiai kok lurah jos iki sallallahu alaihi wasallam Muhammad
lurah kiai ilmu pengetahuan ngerangkul konco-konco yang kompeten di bidang piye carane gotong royong ringan sama dijinjing berat sama dipikul nomor telu bersatu Pak. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Ora bakal mlebu swarga hingga kejaba wong sing do iman, ora darani wong iman sehingga kejaba wong-wong sing padha tahabu cinta-cintaan kasih sayang rukun. Amin Allahumma. Ning iki dina rukun angele ra karuan. Ngene iki ana sing nyrimpungi, ana sing diprovokator-provokasi jarno Mbah Lurah, jarno. Suwe-suwe bangka wonge. Lu temenan kok. Idalam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun. Nalika kowe urip ning ngarsa padha ora ana sing ngolo-ngolo, ora ana sing mitnah, ora ana sing drengkeni, ora ana sing elek-elek, sumurupa kowe dadi menungso gagal Kang. Wong di bawah rata-rata wong kiri sing arep nyenik sapa to, Guys? Wong cekek kowe kurang kok. Lho nggih napa mboten? Tapi nek di atas rata-rata Pak, sampean kok dielek-elek wong Mbah Lurah berhasil sampean. Mula kiai lurah dielek-elek hukume perduain. Nek ora kepengin dielek-elek aja dadi kiai, aja dadi lurah, biasa difitnah halah-halah, biasa wong arep munggah, diolo-olo arep mulya, diri diterengkeni dikasuti, disrimpungi mergo nikmat sing dikisaya gedhi sapa to sing ora iri wit-witan kalau dipupuk letong telek sapi, bacen godhonge jiwae gedhi ya wis kaya ngono kuwi. Dielek-elek berarti berhasil jenengan jarno suwe-suwe mati. Lho nggih napa mboten? Monggo niki Pak pelan-pelan ya Allah Gusti perjuangan ya abote ra karuan Masya Allah. Anjing menggonggong kafilah tetap berlalu, lanjutkan mung seremonal jenenge sedekah bumi isine sing diwaca kitab suci syukur marang Gusti dikei langit bumi ingkang ngisi kaya ngeten iki. Aja mung ndelok lagu niku namung seni sentuhan hati nurani. Disentuh hati nurani kelawan seni kidung niku tembang lan tembang niku lelagonan, tembung niku sesiiran, enak tembange ning siire ngantem kowe nek mbok rungokke. Ayo tindakno perintah Gusti monggo kuasa. Liwang wektu lakonana aja nganti padha sembrana. Mumpung isih mengo lawang tobat para kanca. Yen wis tutuk susah ira ketun tobat njuk ngapura ra ditampa. Petro asale saka tela nek wis ngantuk enake saiki ndonga. Wis ngantuk durung enak lagune. Wong sire ngantem kowe iki kerawitan nguculi keruwetan donya ruwete kaya ngene kok. Sing sugih stroke, sing kere stres, kowe milih ndi kira-kira? Sing sugih stroke, sing kere stres, milih ndi? Ya milih waras to, Kang. Lho nggih napa mboten? Lho ngene iki kok diobong-obong bendina ya Allah. Hati-hati, Pak. Khiyaru ummati ulama'uha wa khairu ulama'i ruhama'uha. Saapi-apipun umatku para alim, para ulama, para kiai, para guru. Saapi guru ulama kiai ruhama sing penuh kasih sayang rangkulan, sing tatok-tatok keprok diasih. Iki rusak uteke kiai cah iki kok. Kok tator iki mblas kok tidak isan kok. Lah mercone tak kelbu slitmu iki. Wong mercon cilik jare kurang banter. Metu mercon gede malah ditutupi kupinge cah goblok cah kuwi. Los iki ngoke. Engko meneh ngonoke. Tak-tak ning kuping ngrusak utek cah iki kok. Iki semangat ya Allah Gusti, Masya Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Dakwah niki merangkul, ora memukul, membina bukan menghina, mendidik bukan menghardik, mengajak bukan mengejek. Piye supaya ora ana ruang bocah ki edan-edanan bocah saiki wis ya Allah Pak rambut semiran abang gayane kaya BMD bule mung ndase dompet rono isine gayane dirantai sing nyolong sapa to lele ngantek lurah gawe kegiatan ayo kae rono kae ben lali ngeslot ngono lho maksude pegel aku rasake cah saiki ya Allah Gusti bocah ora kenal Quran kok
buasi dikai HP mak negakan gawean ben meneng dolanan gim-giman SMP ngerti jaran-jaranan SMA doyang-yangan sing pakane dhewe golek rondo pegotan ya Allah Gusti esuk WA awan WA bengi mapan turu tangi turu ngisi Bu Ayu kaya apa kowe nek pas ngeden selfie ya elek-elek di Siti Mendang murah karwang ya Allah Gusti. Kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini zaman sudah zaman edan. Sudah zaman edan. Apalagi tidak mau ngaji. Ini zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan. Gara-gara sebotol minuman dia jalan semboyongan iki do mendem kabeh kok Kang guyumu kok mengangeh ta ya kowe ya Allah Gusti iki tutuk kempul ayo padha kumpul bareng kumpul tabogong ayo njagong sing dijagong kene iki jenenge saron barang sak kloron Quran hadis Quran hadis ora bakal cetha iki ana waranggana maca pat dilakokno kala wau maca pat wacana perkara papat Quran hadis ijma qiyas ahlus sunnah wal jamaah nahdiyah nahdlatul mula pacul perkara papat aja ngantek ucul enak lagune ning sire ngantem kowe niku jenenge kidungan lelagonan rangkulan saiki niku akeh tawon ndas ora ana madune ngangung wae sing dicerdas terus kok Kang doktrin utek wae kok ya Allah Gusti wis ora ono madune tahun niki lho tawon-tawon madu ngeten iki masyaallah al hafid ahli Quran ono sing bagian tawasul ono sing bagian talqin ono sing bagian manaqib ono sing bagian donga ono sing bagian ceramah nggih napa mboten dalam rangka tawon-tawon berbagi tugas ning kono nuwono madu ya Allah rupane ilmu sing dadekno kula jenengan urip entuk pangestu maju bareng swarga mlebu krana guru-gurumu amin Allahumma biyen turun kono listrik lisir onsor ufli lho kiai kan fasih to ufli lho temenan kok meja ngeten iki ya Allah irunge ireng-ireng kok bapak tabah bakas robi tantu matur rondo maru babi turu ngono kae yo kiaimu yo gurumu nganu to tawon sing ana madu nek kepengin entuk madu mbok yo sing sopan karo tawone njik kok madu ki mbok yo sing alus jika matu ngorak ngarik tawon malah ngobong barang jajal iki nek tawon iku ngalah terus wis suwe ngaleh nek wis ngaleh terus ngamuk remuk kowe Kang direwangi toh nyawa kok tetes ludira paling bantara kanjak Jepang londo saiki wis merdeka mung kari bangun desa bangun kutha bangun negara lah kok do adidu iki dina Dek zaman berjuang njur kelingan para pahlawan biyen nganti do mati ngrabut marang kemerdekaan wes nyata Indonesia wes merdeka Ayo kanca ayo padha bangun negara syukur bisa sampurna kabeh rakyat Indonesia rukun gawe santoso cerah gawe bubrahna khalaqallahu ta'ala al-ilma lil amal la lil mufaraqati wal jidal Gusti Allah ndadekno ilmu kanggo amal ora kanggo mufaraqah jidal pecah belah tukar padu tukaran pinter-pinteran la ilaha illallah saiki wong ngerti ora nglakoni ahli Quran ora padha kelawan jerone Quran
ngakuni makrifat dateng Allah ning ora gelem nglakoni hak Gusti Allah ketoki iso ngrasakno manese dikir donya jek kocar-kacir ketoki wong sembayang pikiran sing grangsang ketoki ngaku seneng Kanjeng Nabi nduriyah Nabi seneng Kanjeng Nabi ning tindak lampahi adoh lawan sunah-sunah Kanjeng Nabi iki mari panas Kanjeng sallallahu alaihi wasallam Muhammad Kanjeng Nabi kok gawe ngemis teges guys la ilaha illallah Muhammadur Rasul wong pinter ora bener lor kidul bumi keder dadi horeg menungso dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek wong tuwa wis do ampek-ambekan dadi sesek mikirno anake do koplo ngeslot judi remi congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletek anake wedok padha wedo ndablek becicilane ora mandek senengane nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek kara durung Kang jam 11 kok Kang niki mengke ngaji ngantos jam pinten kira-kira ya aja subuh to Kang Ibu ngantos jam pinten sayang sayangnya sing rangu ati ngaji nganti subuh ngenamu ora lempoh merkosa apa kowe lah kowe penak wong wedok ning ngisor ha ho ngenamu sing nduri lalemes kok piye ya Allah Gusti masyaallah wong cidal kitukar padu do pinter-pinteran iki dina ilmu sing penting amal purwa dadi kotane sing penting bukti lan nyatane nggih napa mboten layang durulah suwarikum ning laku lubikum kok ora kudu jobah udeng-udengan sarung ora apa-apa aja ndelok sarunge penting jerone maksudnya ilmune lho guys lho kiai-kiai mung sarungan kaya ngene iki aja ndelok sarunge Kang ya Allah bukan harta melimpah bukan harta melimpah bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan takwa iman sejati bukan cantik rupanya bukan ganteng wajahnya tetapi iman takwa paling utama harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu pangkat pun perlu harta pun perlu hingga emas permata tetapi iman takwa paling utama cantik pun perlu berhias perlu untuk kaya cinta ayo iki kanggo bojomu kupingmu rungokno ya Allah Gusti nek kanggo wong liya le pacak kaya ngono walah ya Allah nek muni resepsi walah ya Allah dempul kene iki ana sirum ana sorum wis kowe ya Allah Gusti lho masker iki ana pelembab waktu pagi ya Allah Gusti kene abang kene ireng persis tatap listrik lho abang ireng wong muter dieloni kanggo wong liya kanggo bojo handrok telung rendeng kelek suwek dienggo apa kira karuan wong lanang kok gelis dong mati menggok watuk mergo napa handrok musri sallallahu alaihi wasallam Muhammad ayo nek kanggo bojo rungokno sallallahu Muhammad wong lanang ya kerja ora butuh ganteng ora butuh ayu nyatane ora mangan ana wong kei mangan skincare ya ora ana wah ayu-ayu tok kei mangan bojo kok pakai skincare kok dan ya wong wedok iso penting iso masak tiwas ayu gobloke go apa tiwas ayu goblok kok masak ora iso apa silani pakai skincare ngono pangan ya Allah Gusti ya Allah tiwas ayu bedino pacak kok masak ora iso kok ngono ki ya ana Ibu nganton apa derek
siji tambah telu papat golek ilmu sing semangat wedang jahe campur wedang jeruk dirungokke aja padha ngantuk wedang jeruk campur wedang jahe aja ngantuk yuk dirungokake bojomu ayu tak silihe yen enak ora tak baleke lagu edian kuwi kok bojo kok disilehno ki jajal aja ngono to Lak Din bojone kanca bareng kok doyan ki lho ngawur sembrono ki lho liyane ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang pirang-pirang sing di bojo aja dirusui wong sing legan ya pirang iki perawan jahitan pegel aku rasake kok ya Allah Gusti surani guyu kok meneng ora bayaran kok ora melu guyu cah kuwi kok guyu kok waten sekali Gus itu kamu monggo Pak ingkang boten angsal unjukan ngunjuki kathoke Ibu kula sing miming jenengan ngeleki dunia dhewe-dhewe muga-muga padha ganjarane. Mas ayo padha ngaji. Mas aja mabuk judi. Karepku tansah padha ngaji. Kabeh kancaku tansah padha ngaji. Nuruti kabeh dawuhe para kiai. Lingo jaman wis tuwa mbok yo sing eling bapopo nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa nek wis ngaji dilebokke ning ati dilakoni duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki wong wedok salehah bekti kelawan garwa disawang nyenengno diperintah sendika sing kakung lunga kerja ning omah ndonga salat jam 8 jam 9 ndokanan donga muga-muga sing lanang ora kecantol bojo liya mulih entuk kaya pira-pira ditrima siapno unjukan ning meja senengane apa dahar tunggonana kurang apa jikokno wong mangan kok tokake wae ning didik ning kulkas mentah utawake ku lho karepe ki lho piye wis mancing jekon goreng dhewe kok seselke cangkeme wae kuwi lho bar salat isya wedaan toto jambi saya wong lanang li kerja sedina pijetono jambi saya lebar salat isya ora usah katokan kekno masuk wong wedok tur kok nganggo kathok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan ya Allah kerubutan kok Kang oke ini templeki ngambung 200 ngemik 500 astagfirullah ngisor wedel 3 yuta ngisori tulisi tidak boleh kasbon kudu cash jajal iki wong wedok cah apa-apa ora entuk kasbon kok jajal larang menek 3 yuta kok piye HP kok astagfirullah aja kaya ngono aja direwangi ngaji kok ora dilakoni dilebokke ning ati aja dipleroki Mas dados wa aksin kama ahsanallahu ilaik monggo